kancanem iki ora kancanem sing mbok jotos, ora kancanem mbok pancal. Ning musuhe yo ora ngomong ket Mas. Sotron, kowe wali. Aja ning kene. Kono lho wonge. Kono. Apa tebu? Oke.
apa bawa? Bawa dak ben. Masa bawa ben iku? Aku mangkel. Apa mangkel? Tapi joget wae. Lah sak perang. Salah ditaboi. Sing salah sing aboi. Ngono. Angger gak joget iki ora apa-apa. Musuhe piye? Siap. Awas Jrek. Cewane kowe. Saya pikir. Aku. Oke, Pak. Saya sing hati Pak. Formasi.
Formasi. Atut, aku. Halah. Aku kuat, Mas. Kuat apa nih? Kuat. Aku mau loro wis sitok. Kecil. Sebentar ora rubuh. Halah. Delok ora rubuh. Dijatane rubuh. Alah. Siap ya. Roh kowe roh. Lah. Rosok. Tenan. Ora gumun. Ora gumun. Ase pira loro tak siji loro telu. Enam. Yo, ayo jalan. Es. Beto. Beto piye? Stres. Lu jadi orang Melayu malah buat tinggal Melayu. Orang dimingi-mingi es. Mau Melayu kowe. Kono pesen es. Lah iya. Regor aku bareng. Lah di es. Urung. Lah iya orang buat tinggal Melayu. Kowe. Ombenan entok ae kok. Ayo. Bodoh lho. Ayo. Beto piye? Turu kono. Lah kono tekan. Lah ayo, bener. Kancane gua yo kalem-kalem. Orang itu kancane kalem gue banter. Ora sakit mati. Contoh. Ya. Bener, Pak. Bener. Bendino ngono. Kancam kono. Terus. Enak-enak anak kowe. Kancam kono. Ana apa? Aku ora tau nganggo sandal yo ayo. Lah kene kok malah. Pak iki kancane ngadani bener, Pak. Wis mudah. Lah iya, jadi ketruk. Lah kene plak-plak nek. Kamu tak dimpet iku kancane. Panas lah. Dimpet, Pak. Kene. Iku batu. Kaya wangi. Iya no kancane. Bukan malah ngucak. Ora kena dikandani. Iku balas kono. Batu. Iya, Pak. Ora ngono. Mosok ngene. Ora. Hei! Ojo, Pak. Bahan nonton. Hei! Ojo. Hei! Hilang, Pak. BCX. Konco. Batur me. Aduh, Di. Aduh. Mana nih? Ora trimo. Ora terima. Lah nyapa? Baturku. Kene. Bali kowe. Lah kene ra bali. Oke, ajo. Aku nunggu niku kowe. Cokor. Aku ora tau, Pak. Apik. Pak. Udah, pengen lagi kok.
dhewe ora tau sapa. Kok kancane? Lu delok bro kancane. Iya. Karo sapa kakak. Musuhe delok. Aduh, terus. Aduh. Ngawur iki. Protol Pak. Rasane piye lagi? Pentile. Gene, Pak. Asli. Gagas. Ora kuat yo to. Ora mikir perkara atur. Eh, Angel, apane? banyu. Bang Macan. Wis makan kok. Bagus. Aja bantah wae. Wayang salto. Ya yo wis. Mang. Satu. Malah. Cepok. Ora bedos, ora bedos. Aku maju nek aku punya jenenge leno. Kuwatir ya wong iku. Alah yo. Sing piye Mas? Iki. Sautane sing piye mang lo? Satu. Lah iya, aku ora warai. Matane wong tadi.